Tukaran aku to lek dandan ke jam 4. Mbok padakne mbok ya wong ki nonton awakmu to. Den. Lah senajan aku ki didudut katut disuruh ngluntung lak jek lumayan. Ya ta? Ngene iki lho acarane iki lho lak ya jenenge iki syukuran panen raya. Terus karo syukuran bismillah arep wayah tanam ngono lho. Iki dongake sing becik kanggo warga masyarakat ana ing Majasta kene. Kowe kene wis bola-bali makaping marambah, kene iki Majasta kaya dene joganmu latarmu lan omahmu lho. Aja ngisini-ngisini. Iya Pak, anggere dibayar lunas niki aku eneke mung gidoh wae. Pokoke ora ngrembug dhuwit nek kene iki nggone kanca nggone sedulur batik omah iki kene iki. Nggih ingkang baken masyarakat wonten Majasta pinaringan sehat. Amin. Pinaringan lancar rezekinipun nggih Pak. Amin. Tanemanipun mangke saged ngrembaka ijo royo-royo panene tambah kuatah, mboten dipangan wereng nggih Pak nggih. Amin. Nggih pun slamet donya slamet akhirat nggih. Pak Lurah. Endi nggih? Oh nggih. Matur nuwun Pak Lurah udut ae nggih. Matur nuwun sanget. Jenenge wong kangenan kok udut kok ya ora etuk iki lah ya. Apa? Oh. Ilahe kawe kramas tupur nambah sidang asasenti pucang rayu aning tetap pucang proton rekalistis lawan kepisakin wadang
kena mastu Rama Sidem. Awi kena mastu Rama Sidem silat mringgang jagat karana sirang tondo kawisesaning bisana. Sono sinawung nanging kula wis kemangsel stantun lampahing Buddha sinandra tutur. Katulata tulat-tulat pringat ing parabdya. Wini suda trengkang dinama dama pinarti tameng lalata pangya tekap wasananing gupita. Tanggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggeng panggubung. Sang Murweng Kanta Setep Jaruk dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha winarik runtuting basa duweng menawa surasa yeni naras. Saya karaos pulajari angrasa wani murhing diri. Rasa rumangsang rumangsandi. Lir jalma angil kaca. Jarweh wis sinakuk cang carita lebet wis kagelar jroning pageliran yaiku sejati amriksane pagelaran inggih Purwa. Surya Candra ndarum miwang Kartika wis kinurba putrate kawasa sahari ratri. Kang duri bawana perwateke entuk sira gilur kemanti. Temat dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetuk lantang kartu mangkarta isine rambun toya Jawa pati ngrembya dadi padhanging kutu-kutu walang atuga burun wono yang burun ya dadi grana tanpa bicalan. Padang tarawangan senari sang Hyang Werna ingkang sumur bawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalingan kerabang perkangkah. Lamun kae jaya dilat-dilato bumi. Saya tahu sumur sang Hyang Arka kapos suruh pelangganan kudu gampang ismu jenara. Kapal bawan sinari sang Hyang Basanta tanem tukaton ijo royo-royo. Amangku gunung ingkang biru moyo-moyo, pucuk ing gunung kinemelan ngendanu kasih ing Prabancana. Lenggat lenggut kanthi kaya gunung Pakuta Mega. Kang petawis danggo soleng kawula tasih dene warsa angupaya buka karep Tegal Sawai. Anglo sira tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul karo lumuni anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi. Sang Hyang Arka sing tawu sing inggil terus katon melos sinari jagat durung nggegeplat papat lor kidul wetan yang kulon. Sinareng jagat kang sami rebuyata rebutejo rebul kekuwung. Prandhidatan wonten ingkang amadhani kekuwung praja negari ing Astina. Ya negari Gajahaya yen liman menawi yen Guru Janggala. Apane kang pambukaning kandha saraturing mangke krana negari Astina dumadi saking pulo-pulo Banjaran. Sinasapan toya benawi nampi ombak samudra binang langkut kang tanpa pakut pegating paninggal kapantuk uruting Cakrawala. Wane-wane jagreng pemisih samane grebeng jurang corong kenepung gosirung. Kinarya sesuwing peksilamet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gemlari garis pinggir. Tanem tuwang rembuyung royo-royo karang gedri. Para wiro-wiron kelapa buwisipur pasiten pamur sadengatu nandur tangkar tumangkar kamuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langgut lenggak lenggok lampahe toya mijil saking sendang bening tirtane iline kang pira-pira payune kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya anggilene sawah yang pategalaning Malukisma. Mokal pangoleng tekani bebasan datanana bumi saji kageng selo. Sedaya tinanduran kang murakabi pandhe Bathara Isri Anggal Pasapinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi. Pategalan gopo liceng kang ngrembuyu godhongane ambiyek wae nganti kaya manglung wiwitane. Para kewendhem, para kesimpar, para kumantung sadaya lan kuciwa cinawi tukulan kemaweng sarasaning diri. Inganing raja kaya dewen sansaya ngrembaka lamun sing angglaring panggonan. Lamun wanci sarap saya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datanana carane kandhang aku nancing palang lebet tebih saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek seka kadya karo luring nusa bangsa tuwin negari ing Gajahaya. Wana gunging banging gunung kanggo ngrungsa lestari tumurun ora tumerah.
Sabda dadi guru-guru kang langgung lamun dadi naliti sampun samya sampet ing sesanggepan saben tebi satu tindak sansaya wadana dane masinamatan daya dinayan. Oh kenging binasake negari ing Astina Kusuma lagi mancik marang jaman Kencana. Panjang kunjung pasir pamukir Jinawi Gemah Aripakarta Tata Turta Raharja Dasanegara kang Dabari Padang Jagati Dhuwur Kukuseta Tatu Kincarane Turta kasusuring Panca Prajala Sinenta wau ingkang asta pusarang adil bangsa negari ing Astina menangira den ucapna dasa namaning Sang Tata Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Tata Prabu Duryudana ya Sang Tata Prabu Suyudana ya Sang Tata Prabu Jakaditana ya jejuluk Prabu Jayapitana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastarataja ya Sang Dastarata-Siwi ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa ya jejuluk Prabu Gandharya. Nalika semana rata ing Astina sampun katon mijil wonten madaring sangka aning madaring Datulaya Praja sineba sangganing para kawula tasih nayaka Nyang Punggawa tegambar blabar yaya samudra tanpa tebi lasinta ingkang kepareng caket dening mangarsa wonten lenggaman sapemengeraning Sang Rata nenggih pepatih rangka dalem negari Astina. Pitaleming plasa jenar nenggih Sang Repyana Pati Hari Senggundi ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati sidhem jroning pasowakan ya pasowanan pasasab Gondha Babararum dadi pratandha rawuh nuju negari Astina pandhitung saka lima Sang Tampa Begawan Durna ingkang amangkaraken mlinggaipun Senopati tetuangganing praja negari Gajahya nenggih Sang Narpati Karna Basusena ing Ngawangga ya Sang Suryatmaja ya Surya Putra tan kantun Pangeran Pati negari Astina ingkang katon sowan nenggih Sang Raden Arya Kartamarma sadèrèng tirta tinalang Praktidhem tatana robane walang alisik tatanana janung kang wani anyabawa muhung sabdanira Sang Rata Prabu Duryudana ingkang tansah ditenggo dinarantu dening sanggaring para kawula tasih tuwin sanggaring para sepuh pramila sangya para kawula samya ganting pasisiran jejel riyel arepet pepet pipit prasasa tetepan nenggul tatanpa sela labet sekating para sepuh ing jayam ludak gendera rontek umbul-umbul keterangan danu yayang penting bangsa labu payung megar mendhi jamur barat ing bangsa rendeng tombang ngrako jati ngaraning bangsa katiga prandening tinggal tidhem jinem madaning pasewakan negari ing Astina nadan kono antoten basan rotatal mampakat yarsa mung swarang pandhawa pangling waranggana dadi pratandha beliau Sang Prabu Duryudana arsa medhar sabda pangandika ingkang dereng kapedharing lisan
langening alang jiwanak armandan pun saratinon ngerek nang suram saratepan padang asaran macan warna mangga kono Bermorore mangus wong ngambrengan ngabdi karonaning aswase ya nek mako amalatku mireng sang kono esnat aja surtenan neng mase wakan busana maneka warna
Seta Hospitango Dyono Yang mancerah Sarwarokmo Rangkeng manik nara Obro prabanyo kang suk mirat kenyaring deca leliwaran lerki lasi sireng dadet ong wimbo kekandha mrek ingen katyupeng ma aroto mondo saparan mangambar kungas Dewang Sukmana mangabdi linuwih ana sasemintaning jagat wasisaning Bathara nun mangke Paman Pati Arya Sanggundi Paman Pati Arya Sumban ayo dadake kaget pekenira si Paman Pati Arya Sanggundi dene sira ingsun bijana ngarsaning pandira Paman Pati Arya Sumban kawula ana ninggih dewaji sesemban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating Delahan Gusti kula Sang Napanggir anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana nggih kula nyadhong dawuh nadan ingkang bapa ing kepatihan sowan ngabiyantara katimbalan wonten ngarsa paduka kawuningana ing Jawi sanget watos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan pindhong ibaratipun ron salomba pinansiring alun-alun kumitir kang acaruk mas nanging mugi dados ing awuningan nggih sareng kula caket wonten ngarsa paduka nggih Prabu Jaka Pitana manahipun ingkang bapa ing kepatihan tebih saking raos kemarasan Dewaji pengayoman kula wonten ing Madyapada anak Prabu Suyudana kepareng ingkang paman ing kepatihan nyadhong dawuh nggih kawula ana ninggih
Paman Padari Sengkuni ndadosaken jibek raos manah cingandika Paman Padari Sengkuni kaskecah manggiring sun tinimbalan jalaran cingandika ingkang dados batal wakiling sun Marata ndak suwun pranata tata ingkang kaparajan negari Ngastina aturna marang ngarsaning sun samendang aja nganti karempin Paman Patih Arya Sengkuni. Kawula ana ninggi menawi paduka andang bab tata rakiting kaparajan tartentu sadotan badhe anguci wan ninggir. Para kawula samya sayek saeka kapti kari luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Gajah Hoya. Mandhapipun dumateng Sang Hyang Prabu perjurit tuwin Marasata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen ulah kridaning ngaperang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka tartentu boten badhe anggepok unca paduka Gusti kula Sang Nata. Ingkang pamaning kepatian remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih diwaji sesembahan kula. Kawula ana ninggi. Paman Pati Arya Sengkuni gawe bumbung araos sing manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira Paman Pati Arya Sengkuni ora liwat pakaran ingkang utama tindak nur selawase urip Paman Pati. Inggih. Namung keparenga dereng lan sasampunipun ingkang bapa kepatian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih. Paman Pati Arya Sengkuni kula tampi dawah sami-sami. Sinaosa cingandika mriku pinesepku kula nanging jalaran ingkang dados nalindra tempuraja negari Ngastina mriku ingkang putra. Cingandika jejeripun Patih pramila sembahipun manat Paman Pati Arya Sengkuni kula tampi kendelo sami-sami. Boten langkung kaskecana lenggah cingandika Paman Pati Arya Sengkuni wonten Praja negari Gajah Hoya. Kawula ana ninggi sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang pamaning kepatian nggih anak Prabu. Kawula ana mewah bapa Durna bapa penembaning saka lima kula nuwun mangke sasampunipun kula pijirawipun minggal wonten ing datule Praja negari Ngastina bapa penemban Durna ingkang rayi utawi ingkang putrapun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raharja mukya kunjuk wonten ngarsa paduka bapa penemban Durna saka lima bapa penemban Kumbayana. Lole astaka sumala sila bertapa sumaranti hawela. Gamana kula kaprit gantil buntuting selikur. Kawula ana nggih anak Prabu. Kepareng paduka anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng pisanipun ingkang bapa. Ing saka lima inggih ingkang bapa pun Kumbayana. Nggih. Damel kaget raos manahipun ingkang bapa ing saka lima teka dinten sakmenika paduka anak Prabu Jaka Pitana. Nimbali suwanipun ingkang bapa mongko bene klarat ingkang sampun dinten sakmenika sanes dinten ing pasewaken teka paduka anak Prabu Jaka Pitana nglempaken sangjaning para seba nayaka nyang Punggawa datan kantun ingkang bapa ing saka lima ugi katut wonten madaning jejiban pasewaken dinten sakmenika. Nggih, bapa Durna iki. Oh, mboten langkung kambyaka raja sampun ingkang bapa tampi nggih slamet wilujeng. Pisuwanipun ingkang bapa ing saka lima tan manggalangan setunggal punapa tinebena saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna. Mboten langkung kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklim kula mugi katur wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Bapa Durna kula tampi damel bumbung raos sing manahipun ingkang putra pun Jaka Pitana. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka bapa penemban Durna ing saka lima. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing saka lima dinten sakmangke wonten Praja negari Ngastina nggih anak Prabu Jaka Pitana. Miwak Kakang Adipati Karna ing Ngawunggu Kakang Prabu Surya Putra Kakang Prabu Suryatmaja sarawuh paduka rawuh wonten Praja negari Ngastina ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken pudya pangasta mugya kunjuka Kakang Prabu Karna. Ya jagat pangestu Krawayapura jagat Patindrajala Dewaku nun mangke yayi. Sakalangkung paduka nimbali pisuwanipun ingkang Raka ing Ngawangga inggih ingkang Raka pun Narpati Karna Basusena. Sakalangkung damel bombong manahipun ingkang Raka ing Ngawangga karana paduka yayi Prabu Jaka Pitana ingkang ngaturaken pudya pangesta wonten ngarsanipun ingkang Raka ing Ngawangga. Yayi mboten langkung kula ngaturaken asung wasegan manakraminipun ingkang Raka ing Ngawangga pun Suryatmaja kula aturi nampi yayi.
Kakang Prabu Karna kula niki sampun kula tampi karya cancang pujang bani dumawing pinjang rum kating perdaya dadosaken cahya mercahya daging rakayuanen boten langkung kaprayogan lenggah patuku Kakang Prabu Karna basusining ngawungga kawula ana nggih sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing ngawungga Yayi Prabu Jaka Pitana apa dene Dimas Kartomarmo katengipun Kakang ing Tirta Tinalang padha kanthi raja sapraptane Dimas Kartomarmo ana ing Prajanegara Ngastina Dimas Kartomarmo wah nun niki diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Padupada Prapting Dolahan kepareng paduka Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Duryudana amiji dumateng wiswanipun ingkang raying Tirta Tinalang pun Kartomarmo Koko Prabu saestu tebih saking Rubida sowanipun ingkang arahipun Kartomarmo wilujeng anggen kula ngadhep wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana nanging dereng sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu diwaji semban kula Sang Rata Sinuwun Prabu Duryudana ing Ngastina sinuwun yo Dimas Kartomarmo tak tampa gawe lega-legawanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Wetampanono Dimas Kartomarmo bauna niki pareng pangestu paduka badhe kula cancang puceng weni dumawing wijang rama keting wardaya sinuwun sartane padha tatanan barisaning Purwadi Bala ingkang padha gantung sibuk aja nganti ingkang padha saur manuk jenenge senedya mbabarake wigatining pasewakan bauna niki menawa ingkang sampun dados dawuh paduka tartentu kula badhe mangestu padha dawuh paduka sinuwun bauna niki Bawa Durna kula wonten dawuh Kakang Prabu kula wonten pangandika dawuh paduka Yayi Paman Pati Ari Senggendi inggih kawula wonten dawuh nggih mesti mawon tampal kejot narasing manahipun sagya para pinisepuh jenyatanipun dinten menika sanes dinten ing pasewakan negari Ngastina teka kula ngawontenaken pasewakan wonten praja negari Ngastina Bawa Durna sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra pun Jaka Pitana kula tandhawadana oh nyuwun pangapunten lho nggih kula piyambak saestu ugi kaget kejot narasing manahipun ingkang Bapak Ingsa kalima jenyatanipun menawi kula tonton jadwalipun ingkang paman Ingsa kalima menika dinten menika sanes dinten ing pasewakan negari Ngastina ning sak menika pasewakan negari Ndarawati nggih ning gandeng panyuwunan saking penjalipun Mbah Mudin kula namung kantun nderek kemawon Anak Prabu mekaten iya malah kula nyadong dawuh timbalan paduka sareng kula ngadhep wonten ngarsa paduka Anak Prabu Jaka Pitana keparenga lilana sekolan penggalih paduka Anak Prabu Jaka Pitana ingkang bapa nedya nganglungaken janggane lingaken karna Mastuti Sabdatama dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana nggih anak Angger Duryudana ih semanten ugi ingkang raka ing ngawangga Yayi mboten tebih saking pangandikanipun Bapak Durna kula namung badhe nyadong dawuh timbalan paduka ingkang raka badhe anungsung werta wonten praja negari Ngastina wonten wigatos menapa tuwin wonten pangandikan punapa saking paduka Yayi Prabu Jaka Pitana jenyatanipun menawi estu dinten sakmenika dinten ing pasewakan negari Ngastina tartentu paduka Anak Prabu Jaka Pitana badhe paring cecala langkung rumiyin dumateng sangjaning para pinisepuh ingkang sami sowan sebo wonten ngersanipun Anak Prabu Jaka Pitana inggih nggih malah ingkang paman ing kepatihan kula nyadeng dawuh awit nuwun sewu gandeng sanes dinten ing pasewakan niki wau rak ming dadakan Paman Arya nggih ngantos kula le nyamaptake unjukan nyamaptake jatah rokok niki wau ngantos grobyakan lho nggih ning alhamdulillahipun pikantuk surya 3 slop niki Paman Arya iki nggih pramila kula aturi paring dawuh kula aturi paring dawuh Sabdatama paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika badhe paring dawuh napa ingkang pamaning kepatihan badhe samapta ing gati saweging diri mastuti dawuhipun paduka Anak Prabu Jaka Pitana kawulenanan Bawa Durna kula wonten dawuh nyuwun pangapunten masih mawon Bawa Durna menika jalaran
piyai ingkang sampun wasis waskita ing esti sampun tumus babakan kebatinan tartentu ki sampun priksa dumateng getaring panahipun ingkang putra pun Duryudana ing Ngastina awit sampun katingal saking cawusipun guayanipun ingkang putra. Nuwun sewu lho nggih, nuwun sewu. Ngibaratipun sernyatanipun ingkang bapa menika ngibaratipun wonten tetembungan timun wungkuk jaga imba. Kula menika wonten mriki kula namung kula temandang menawi kula dipun butuhaken. Kula mlaku menawi kula dipun dhawuhi. Menika pramila senajan ingkang bapa menika mangertosi dhumateng perkawis menapa ingkang dipun gembol wonten samadaning manah paduka Prabu Jaka Pitana. Menawi kula mboten dipun dangu, menawi kula mboten dipun sunguni priksa. Oh, kula mboten mantun lho, nggih, kula mboten mantun. Jernyatanipun kula ajrih lan walatipun anak Prabu Jaka Pitana. Bapak Dura iki pramila samangkang kula sampun dangu dhumateng paduka Bapak Durna. Kepareng kula aturi midhangetaken aturipun Kang Putra. Iya. Sejatosipun kula mriku namung bingung manggalih babakan kawontenanipun Sang Hyang Kawula Negari Ngastina. Ingkang sampun wonten Sabta Candra rikalanggan sak menika kaya dene negari keketapan pagebluk jalaran kathah sangyaning para kawula ingkang esuk lara sore ketewasan sonten saged tinjang kapraloya dene kathah sangyong para kawula ingkang sami ngeluh sami sambat sebut ngawara prasasat kayata dene wis gagal cabar wigar anggenipun ingkang putra pun Jaka Pitana dados Nalindra wonten praja negari Ngastina. Kaya-kaya yen to sinengguh dening Nalindra utawa wong liyadrayan sanjabaning rangka negara Ngastina. Duryudana kae ratu kang pinethara nanging teka ora isa mrenata kanane, ora isa nata kanane para kawulane. Nganti kanane padha melet-melet kaya mangkono. Duryudana mung meneng bae. Bapak Durna saestu kula menika bingung sejatosipun jalaran lan sababipun menapa wondene negari Ngastina ketaman pagebluk kamangka kula ki sampun wangsul marambah makaping-kaping pados syarat srana kinari waliyaning praja negari Ngastina cabaraning damel gagar wigar tatarantung harya. Nuwun sewu. Menapa paduka Prabu Jaka Pitana sampun nyobi sampun jajal ngrawakun Sang Hyang para pinisepuh pandhita ingkang wasis waskita ing Ngesti kinarya nambah rengganing praja wonten praja negari Ngastina gagal. Nuwun sewu menapa sampun dipun ruqyah kawula wonten praja negari Ngastina menika. Kakang Durna pripun Depate? Sampeyan iki kok ya aneh-aneh. Wis cetha kawula Ngastina kuwi senengane royal kok diruqyah. Apa ora malah mung didoni sik ngruqyah. Lah nggih jeneng usaha srana menika ora nggih kedahipun mekaten. Bapak Durna. Kula wonten dawuh. Dereng tutuk anggen kula matur. Nggih. Nanging senajan mekaten kawontenanipun para kawula sampun wonten sekedhik sumeplong raosing manahipun ingkang putra pun Jaka Pitana jalaran rikala minggah ingkang putra minggah wonten ing sanggar pamujan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngastina. Sinambi manekung puja-puji wonten ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi wonten sasmita saking para Jawata ingkang sampun kula tampi wangsiting dewa samya ngendikaken bilih negari Ngastina saged waluya nirmala temajati menawi dipun tenggani inggih menika sepisan Panakawan ing Karang Kadempel inggih abdi kinasipun para kadang kula Pandhawa inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Lajeng ingkang angka kalih negari Ngastina saged waluya nirmala temajati saged uwal saking bebendu menawi tinenggan boten ketang tigang kedheping paninggal pusaka negari Mandura pusakanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa inggih menika kang winastan pun Kyai Nanggala. Pramila bab perkawis mriku kula pasrahaken dhumateng paduka Bapak Durna samangke kados pundi anggenipun badhe ngupati syarat sira ingkang sampun dipun wangsitaken dening para Jawata lumantar pasumenanipun ingkang putra pun Jaka Pitana bebeban anjreng kang puspita
silireng samirana mrih sekar kadung ngas kandano maweh raras aretaning triya Nun mangke anak Prabu kaget. Sotaning manahipun ingkang bapa ing saka lima sareng kula midhanget pangandikan paduka Prabu Jakapita ingkang kados mekaten. Oh, wondene katingal kok nggih ketingal. Saking ngendikanipun paduka Prabu Jakapita menika ketok. Bilih paduka Angger Prabu Ngastina menika nalindra ingkang estu tanpa tenggani dening panakawanipun para Pandhawa. Inggih menika panakawaning Karang Kademel inggih menika Kakang Semar Badranaya. Oh, kula kok mboten sarujuk, kula kok kirang srek manah kula. Kirang sarujuk tuwin mboten srek manahipun Guwu Bandura Kadiparan. Nuwun sewu lho, nggih, nuwun sewu. Kurawa menika sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak ngawontenaken pasewaken ingkang dipun rembug menika namung babagan patinipun para Pandhawa. Pendak-pendak negari Ngastina wonten pendhita anyar ingkang suwita dhateng ngersa paduka anak Prabu Jakawitana. Mbah menika begawan Wisnungkara. Mbah menika begawan Dewa Buddha, mbah menika begawan Dewantaka, mbah Kresna Pandaya, mbah begawan Surata menika. Kakang Durna kok ngawur kan. Menika mesti badhe murungaken perang ageng Bratayuda. Menika marambah makaping-kaping sampun wong salwangsul wonten Praja Negari Ngastina kepengin mateni Pandhawa. Cobi, paduka anak Prabu Jakapitana emut apa mboten? Nggih. Kula kemutan nalika negari Ngastina nampi rawipun pendhita ing awu-awu langit. Inggih mriku pun begawan Kresna Pandaya ingkang sagah mejahi dumateng. Inggih mriku Kakang Semar Badranaya kaliyan Nata Ndrawati pun Koko Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten gagah pikar tatanantu karya. Lah nggih. Malah nalika semanten negari Ngastina nampi daya. Inggih mriku pun anakipun Janaka kalian anakipun Werkudara ingkang namipun Wisanggeni kalian ingkang namipun Sulis menika. Pramila kula nuwun sewu. Nek Semar arep dikon lungguh ning negara Ngastina niku sami kemawon paduka anak Prabu Jakapitana menika ngibaratipun kutuk marani sunduk. Kosik Kakang Durna, pripun desune? Kalau sampeyan iso ngarani nek to anak Prabu Jakapitana kaya ta dene tetembungan kutuk marani sunduk. Lah nggih. Dasar sampeyan apa? Lan jalarane apa? Sebabe apa teko sampeyan ngendika sing kaya mangkono? Cobi ta. Anak Prabu Jakapitana menika mungsuhipun anak Prabu Puntadewa kaliyan para kadang Pandhawa. Pandhawa menika dados mungsuhipun para Sata Kurawa. Tumrap para Sata Kurawa menika lho Dewate. Pandhawa kuwi kliliping para Sata Kurawa klilipe anak Prabu Jakapitana. Jernyatane pendak-pendak nganake pasewakan. Babakan kepengin gawe srana patine Pandhawa mesti landhesaning pangandikane anak Prabu Jakapitana. Panjenengane ora jenjem, panjenengane ora tentrem. Tuwin panjenengane anak Prabu Jakapitana ora ayem lungguh ning Praja Negara Ngastina lamun ta Pandhawa isih urip. Ngono nggih. Terus angkut paute karo Semar apa? Hubungane karo Le Kurawa arep mboyong Semar teng Praja Negara Ngastina niku napa? Sambung rapete napa? Wong niki mengke niku
Para Sata Kurawa niku mboten kok ajeng nyambat Pandhawa. Para Sata Kurawa niku mboten badhe iya kuwi ora-orane nek engko Kurawa njaluk tulung karo Pandhawa. Sing dijaluki kaya to ngendikane anak Prabu Jaka Pitana, sing dijaluki tulung kuwi sepisan Kakang Semar, sing ping pindhone anak Prabu Baladewa. Kinarya Srana maringake ngambil wujuding Kyai Nenggala kinarya nambarenganing Praja Negara Ngastina. Dipate, kula Kakang. Sampeyan niku pun kula kandhani kaya ngeyel. Niki mengke niku mboten wurunga. Wong nuwun sewu lho, Nggih. Nuwun sewu lho anak Prabu. Bawa turu Kadiparan. Mboten kateges kula lancang, mboten kateges kula nyemoni dhumateng patung anak Prabu Jaka Pitana. Kula gi pikantuk wangsit ingkang sami kaliyan mawa ingkang dipun tampi dening anak Prabu Jaka Pitana. Kula ginampi pangandikanipun para Jawata bilih Semar kedamapan wonten Praja Negari Ngastina kaliyan Nenggala kedamapan wonten Praja Negari Enggat Cahya. Menika ugi ingkang bapa tampi saking ngendikanipun Iwang Biku lan Bathara. Sapa ya kaya? Sampeyan iki piye ana nampa wangsit kok ora kenal karo dewane lho Nak. Jernyatanipun namung dumeling wonten ing talingan, dumeling tanpa wujud kok Depate. Oh ngaten. Rikala semanten dewa paring dawuh kaliyan ingkang bapa ingkang kalima. Begawan Durna. Kae atine Nalendra kita ya ratu Gusti kita kengaran Prabu Duryudana kae wektu dina sak mengko nedeng peteng penggaliyik jernyatane merga gagas marang kanane Sangya para kawula dasaning Praja Negara sing teng taman Pakebuk ingkang rikala semana nampa bebendu nampa welaking dewa ning rikala semanten boten kok dewa paring dawuh Durna negara Ngastina bakal tentrem yen to tinunggon Semar mriku boten nanging dewa paring dawuh menawi Semar menika dipun pidana. Dipun pidana kanthi patrap paukuman wonten Praja Negari Ngastina. Senes pidana urip, senes kok dipun penjara 15 tahun, 20 tahun, gedene 50 tahun, gedene seumur hidup menika mboten. Nanging Semar menika kedadipun pidana pati. Srana Semar dipun beleh. Tumuli mestakanipun Semar menika dipun banyu keras. Tumuli dipun pajang wonten ing alun-alun Negari Ngastina. Menika dawuhipun para dewa. Tur melih nuwun sewu, kirang anggen kula matur. Dewa ugi paring dawuh, Durna. Yen to Semar mengko wis dibeleh, ndase Semar ya mestakane Semar wis dipajang ning alun-alun Negara Ngastina, ping pindhone daginge Semar supayane dimasak, sartane didom ngersane para kawula. Jernyatane mengkene, Semar kuwi akeh ingkang mestani, pusaka sing bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Semar kuwi menungsa ingkang katitisan dewa. Ayo. Arep ngendika apa sampean? Niki ngendikaning dewa lho Depate. Iya kok sasar susur kaya ngono. Nuwun sewu wong ming ngimpi kok. Jeneng ngimpi niku nek wis tangi ya bakal lali. Oh ngaten. Menawi Semar sampun dipun beleh, dagingipun mereka dipun masak, tumuli dipun maem, dipun dahar, dipun tedha dening sedaya kemawon. Kawula wonten Praja Negari Ngastina. Utaminipun paduka anak Prabu Jaka Pitana. Lajeng ingkang angka kalih babagan anggen paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala mriku. Oh, samangke kula aturi masrahaken kemawon. Dumateng menika Begawan Durna madine Ngastina menika. Bawa Durna nggih. Kula sakmangke ingkang sakmangke sagah mboyong Kyai Nenggala kaboyong wonten Praja Negari Ngastina. Sik Kakang Durna engko sik. Pripun desune? Kula kok kayake ora sarujuk karo ngendikane sampeyan kok kayake kaya ora tenanan. Lho, kaya ndi? Sampeyan iso ngono iki iso mbuktekke dewa sapa, pukulun sapa kayangane ngendi kedahipun ngaten. Engko kek sing paring dawuh karo sampeyan kuwi Betari Durga. Dudu Depate dudu. Wong sing ngendikane iku suarane gedhe kok. Suarane gedhe. Kaya wong telepon nika. Oh, ngaten nggih. Kaya kula nek telepon sing bedhug nika. Oh, ngaten nggih. Ora mungkin nek Betari Durga mboten mungkin. Oh, nggih. Mriku kula aturi menggalih, Ger. Kula aturi menggalih. Babakan kados pundi anggenipun badhe mejahi dhumateng pun Semar Badranaya. Sikra-sikra yen permana ganca. Sikra ngraget nawang sesangka.
Rambek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya Kura kakiri-kiri Kakang Prabu Karna majeng anggenipun lenggah sajak badhe wonten atur pangandikan Yayi Prabu nuwun mangke Kakang Dipati Karna ngawungga katiparan kula kinten sareng kula midhanget pangandikanipun Bapak Durna kaliyan ngendikanipun Paman Sengkuni menika kula kinten kok sareng kula petung sareng kula rasa menika namung boten tebih kalan aturipun bayi wong jenengatanipun nuwun sewu srana wong golek katentreman menika lho Yayi menika mboten metang mbuh menika sedulur mbuh menika wong liyandrayan teges Giri Lusi jalmotan kena kinira ceryatanipun sampun cetha dawuhipun ang paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih nampi sasmita sangsanipun para Jawata bilih negari Ngesna saged tentrem malih nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinunggon Kakang Semar Badranaya kaliyan tinunggon pusaka Kyai Nenggala kagunganipun Kakang Prabu Baladewa nggih nanging nuwun sewu kula badhe nyuwun mriksa miturat Kakang Prabu Karna pangandikanipun bubuturing kados mekaten mriku kinten-kinten mahanani menapa mboten dumateng wonten praja negari Gajahaya mboten kula kinten miturut pangraosipun nata ing ngawangga jenyatanipun nuwun sewu mboten kateges kula menika badhe umuk kula menika mangertosi dumateng legetanipun pendhita ing Sukalima menika kula ngertos kula menika priksa kula menika sampun mangertosi kula menika pun dong yen to sejatine pendhita ing Sukalima menika namung badhe kepengin njlomprongaken paduka Yayi Prabu Duryudana menika jatosipun namung kepengin mblithuk ngendikanipun Bapak Durna menika tansah ngelincipi carang papak icuk-icuk kono icuk-icuk kene adu kono adu kene pramila tinimbang mung lenggah teng negara Ngastina mung ngecapah kok ngomong nanging ora ketok nyatane Yayi samangke kula aturi nyawang kridanipun Senopati negari Ngastina nerpati karna basusane ngawangga kula samangke saged boyong Kakang Semar Badranaya Rombok marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya karata kura kurta kura rek kakiri jagat pangestu Bapak Durna. Nun. Kula sawang saking paningalipun netranipun Kakang Prabu Karna. Saja piyambakipun duka. Duka nggih kajenge. Wah, nuwun sewu.
Nuwun sewu lho nggih anak Prabu. Bapak Durung Kadiparan. Menawi paduka ningali dumateng gelagat paningalipun anak Prabu Karna Basus ning awangga menika. Kula kinten kok kaya le ora tenanan. Kula kinten kok kaya le ora tenanan le nyambut gawe. Le ngabdi wonten ngersa paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kaya-kaya ora lahir batin. Mboten lahir batos dasaripun menapa? Capita. Apa ana wong temandang gawe? Apa ana wong temandang karya karo muring-muring menika? Menika teges mboten lahir batin kalian paduka anak Prabu Jaka Pitana. Mboten mandes dumugi batos anggenipun anak Prabu Karna menika matur wonten ngersanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana. Merga menawi dipun logika kanthi nalar pikir ingkang ganep. Tiyang ingkang lahir batin menika menawi temandang karya, menawi nyambut damel mesti dipun tindakaken dipun lampahi kanthi lereming pikir aringing napas. Bapak Durung mekaten. Iya. Kaya kula nalika kula ngutus kananipun Bratasena. Bratasena golekna upadinen wujude kayu gong susuing angin. Kayu gong susuing angin menika tembung. Menika sanepa, menika tembung sanepan. Senes kok selepan menika mboten. Menika sanepan. Kayu menika teges kajeng, kajeng menika teges karep. Nggih. Gong menika gedhe. Ning nggih enten gong sing cilik niku nggih enten. Gong niku gedhe. Susuing angin menika dalan mlebu metune angin. Silit. Senes. Sampeyan iki kaya neka-neka lho Dipate. Oh, iki pasewakan ora kok neka-neka ora. Wong dalan mlebu metu angin ngene sak ngertos kula nggih niku kok irung. oh alah. Sampeyan kok pikirane werna-werna lho kan. Nggih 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 ngapunten wong. Wong sing ngrungokke niku mesti pikirane ngembyang-mbyang. Susuing angin menika dalan mlebu metune angin ambekan inggih menika pun grana utawi bolongan irung kiwa tengen menika. Nggih. Senes kok niku mboten. Kakang Durna nggih. Nggih. Teges menawi nggadahi karep ingkang gedhe menika kedah dipun dasari kanthi melenging cipta meneping pancandriya tuwin kedah dipun kanteni aringing napas. Mekaten. Nggih. Nanging nuwun sewu lho nggih. Nadantos semanten ingkang Bapa matur kados matur kesanipun anak Prabu Jaka Pitana. Kula aturi ngatosaken dados aturipun ingkang Bapa. Sampun ngantos paduka anak Prabu Jaka Pitana menika nggadahi pikajengan ingkang ageng dumateng menapa ingkang sampun dipun tindakaken dening anak Prabu Karna. Piyambakipun bilih saguh nggahayaken Kakang Semar Badranaya tumuju wonten Praja Negari Ngastina. Nanging semanten mekaten sampun ngantos paduka anak Prabu Jaka Pitana menika banget anggenipun jagake dumateng menapa ingkang sampun dipun tindakaken dening anak Prabu Karna. Tegesipun wasing rembak aturipun ingkang Bapa menika sampun ngantos paduka anak Prabu Jaka Pitana menika gumantung utawi sanget jagaaken dumateng kawontenipun menungsa. Sernyatanipun ayang-ayang paduka piyambak menika badhe nilar dumateng paduka anak Prabu Jaka Pitana nalikanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana mapan wonten ing papan ingkang peteng ingkang boten wonten srengenge. Mekaten Bapak Durna. Nggih. Lajeng prayoganipun ingkang putra pun Jaka Pitana Kadiparan. Anggen kula nyumurupi kawontenan Praja Negari Ngastina ingkang kados mekaten mriku. Oh, nuwun sewu. Kula aturi masrahaken sedaya menika wonten ngersanipun Gusti Kang Arya Loka. Sernyatanipun mobah sing kawontenanipun para titah abangi jering kawontenan Praja Negari Ngastina menika namung Gusti ingkang gadhahi wewenang. Namung Gusti ingkang saged marba lan nyipta dumateng kawontenan Praja Negari Ngastina. Menawi menungsa menika sagedipun namung budidaya tuwin ngudi. Murih samangke saged tentrem kawontenan wonten Praja Negari Ngastina nggih. Mekaten Bapak Durna. Nggih. Menapa sakintenipun wonten dawuh saking Paman Pati Arisenggundi. Nggih, nuwun sewu. Paman Pati Arisenggundi Kadiparan. Sareng kula pitung Kakang Durna ling ngendika kaya dakik-dakik kaya ngono kuwi janjane ya mung ora ana nyatane. Mboten wonten nyatanipun liripun kados pundi? Kakang Durna ki maido anak Prabu Karna. Merga le temandang ki sajak ora lahir batin, le temandang karo nesa-nesu. Le temandang karo kemrungsung kuwi wis dipaido karo Kakang Durna.
Mekaten inggih. Nanging Cobita, napa sekintenipun Kakang Durna menika ngaca dumateng diri pribadinipun piyambak. Kakang Durna ki maido anak Prabu Karna Basusena ning mbok kula aturi nyawang nggih. Kula aturi nyawang. Lenggahe Begawan Durna teng Prajanegara Ngastina niku napa sekintenipun migunani nek wong isane mung ngomong ngibarat tetembungan jarkoni isa ujar ora isa nglakoni napa sekintenipun menika wonten ginanipun wonten Prajanegari Ngastina nggih. Aturi nyawang. Kakang Durna mbasan kula sindir kaya ngaten niku terus klepat. Klepat mawon lim melayu pencilaan ngantos nembrung Kartamarma. Piye le ra apa-apa to le? Mboten napa-napa man. Jabi, napa kaya ngaten niku? Wong tuwa ki nek le temandang ki nek ora ditendyang rumangsa kula Kak. Paman Arya Sangkudinggi. Nggih. Sampeyan mriku kenging napa? Kula kok seneng banget karo Kakang Durna. Ngerti wong kendandapan niku remen ke remen. Nanging sampun kados ngaten. Arek sampean nggih kumujeng to? Nggih. Lha Kakang Durna le mlayu niku wae niku. Jare mlotrak niku. Sampun. Wah. Kula kinten boten badhe rampung. Rembugipun namung menawi namung dipun damel gumujeng nggih kepareng paduka anak Prabu Jaka Pitana Kadipalan Paman Arya wonten dawuh
kula trimiparaken pasewakan kaya-kaya wis purna jecipan pasewakan wonten madyaning negari Ngastina dinten sakmenika kawula nun inggih kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan ing atos-atos sampun kantos kados dinilari alit inggih kula sawang Kakang Prabu Karna Basisra ketatipun teliti den ketatipun rumaja tintahipun anggenipun badhe boyong dumateng pun Kakang Semar Badranaya mekaten anak Prabu iki pringaten kula badhe mbidalaken sangyaning para sata Kurawa Paman Pati Hari Senggundi ingkang atos-atos sampun kados lari alit Paman Pati Hari Suman purna gatining mananggilan Arsa Sang Rata Kundurang ngedaton sewu saking dampar jana kinapit gamparan gading kadheraken sangyaning Promban Jadi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacaring Prabon kawula saking Mandura tindak Sang Sri Naranata tansah sesanti Sang Nata Prabu Jaka Pitana wau Thank you.